Sana mbak Wedhus. Akang Gendang. Kalau saya bilang muter-muter ya. Pemuter. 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 Pemaju. Pemundur. Pemaju. Pemundur. Pemundur. Mundur. Cukup. Aku mau ndelok setan. Emang kita wedhus. Wedhus. Dia wedhus. Rene kok wedhus. Wis. Ojo reken mau setane wis. Insyaallah aman wis. Tapi ayo amben menan ndi yo? Iya ya. Kok gak teko-teko ya? Tuh. Salah sorop iki. Nanti ini. Kancamu loro mang wis kano, omong durung wayamu mulya ae. Apa ku mau? Kok koyo wong sing tak takoki mau sih? Iya. Lu nang bisa wong. Ya. Demit paling. Tolong! Apaan koyo suarane? Ayo ambek eno ora, Pak. Iya. Tolong! Dibarani ayo saya. Nur! Ayo! Nur! Anjing. Nur! Nur! Ayo! Nang gigi. Aduh! Ayo! Nur! Nur! Wis tak enan wis. Pecat iki. Ku setan mau medeni. Iku setan sing mbok delok wedhus iku mau ta? Heeh, ya iku. Alah, larupane koyo ngono ta. Wis kok Nur laporno kampus ae. Ayo cepet.